Halo Pak, iya Pak, selamat siang. Oh ya, saya sudah ada di titik lokasi Pak. Lagi peninjauan ini, kelihatannya ada sedikit kesalahan yang perlu diluruskan ini sama Pak Lurah nih. Oke, oke. Ini kula cross check pian nggih Pak nggih. Nggih Pak, siap. Siap Pak, siap. Nggih. Iki serap bener ukuran kita. Tebal aturan 15 ke songo. Duh iki repot iki. RT ini sak urai repot iki repot nih. 60. Aturan 3 meter. Cuman dibuat 2 meter 80. Kurang 20 cm, kurang 6 cm. Duh kacau ini, harus ketemu karo lurah gini rang ini. Kacau aku. Konduran mesti ngamuk. Ngerti aturannya pegawai ini kayak gini ki. Tapi ya apa-apa lah nek rang ini ki aku ya untuk badi pada ke lurah. Terus tak manfaatnya bae lurah. Penting aku untuk pesangon ndak wis barang ini bae bangunan rata-rata ngene kabeh nyen. Wes lurah iki. Lurah lho, sempritan lho, lawas ora ditukono sing anyar. Seragam lho barang ora ono sing anyar. Dan ngene iki lho, jane kan lurah kan proyeke mbrah, nukokno rokok, tas seragame ditukokno sing anyar. Kok ora ono blas iki kepiye? Lurah iki. Sing dipikir medok wae. Pelan-pelan. Piye Pak Lurah? Jaga-jaga. Iya. Ono ibu kondo ya. Halo sayang. Kepiye sayangku, napa? Hah? Duit diingi wis entek? Lah wis tak kei 5 juta yo. Lagi diingi wis entek? Kepiye? Anakmu njaluk sepeda listrik? Lah diingi lagi bar tak tukono PC kok. Sing di anak nomor piro? Oh, sing adine kuwi. Njaluk sepeda. Iya, tak tukone. Wis ora usah kuwatir sayang. Yang penting esok sore awak dhewe happy ya, oke? Aku oleh badi proyek akeh, tenang wae. Tenang kok tak tukokno. Oke? Ya wis, aja rewel wae iki kok selak keturak anu bojo tuwa. Ya, wis. Oke.